Pertama kali buat keripik tempe karena kalau beli kurangan terus. Hai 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 Besti Online, gimana kabar kalian hari ini? Semoga senantiasa diberikan kesehatan ya, amin. Nah, ini ceritanya Mbak Eli mau bikin keripik tempe karena kemarin-kemarin aku beli bes. Kalau beli 10.000 tuh sehari, kalau ada ayang nggak cukup bes buat lalapan makan. Jadi dino iki aku ngide mau bikin keripik tempe sendiri. Iki aku beli tempenya 5.000 karo beli tepung pati apa tepung kanjine iki mau setengah kilo. Mbak Eli, kok beli tempe? Kok nggak bikin tempe sendiri? Iya cah, iki tak gawe simpel. Lagi aku langsung beli tempe sing wis raginan, jadi aku ku gak usah ribet untuk ngerageni tempe. Soalnya gawe tempe iki kan aku yo gak pernah gawe, wediku yo ribet apa gak jadi bes. Iki lagian yo beli lebih murah, lebih enak, lebih praktis. Lanjut, iki mau pertama-tama iki mau tempenya tak bukai songo bungkusane. Terus lanjut tak campur sama tepung pati opo kanjine iku mau ya cah. Setelah diulet sampai roto, iki lanjut iki tak masukno ning ngene plastik. Iki aku pakai plastik sing ukuran setengah kilo cah. Soalnya iki aku duwiku plastik ukuran setengah kilo. Lagi mau pokokane pas ndek lebokno ning ngene jero plastik mau ditetel-tetel bes. Ben opo mungkin ae ben ora pecah nek pas diiris ngono. Setelah tak masukno ning jero plastik tak tetel-tetel, iki terus plastiknya mau tak coblosi bes ben ono lubang udarae. Lanjut tak gantung tak kentul-kentulno iki sampai 2 hari 2 malam iki bes. Setelah tak diamno 2 hari 2 malam iki ternyata wis atos wis siap untuk diiris. Lanjut iki tak iris ya bes, iki pokoknya ngirisnya sebisa mungkin iki setipis mungkin iki bes. Kenapa Mbak Eli kok oleh ngiris harus tipis, kok ora kandel-kandel wae benang cepet bar? Iya cah, soalnya nek ngirisnya kandel-kandel iki kan yang kok dadine alut, iki diiris sebisa mungkin iki setipis mungkin ben rasane luwih gamu gurih ngono lho bes. ternyata bes yo tempe 5.000 karo tepung kanji setengah kilo iki mau kan untuk telung plastik kan yo. Ternyata nak pas diiris, bar diiris kabeh iku ternyata untuk sanampan waki bes. Lanjut iki proses penggorengan iki bes. Lah sebagai bumbu cemplungane ben rasane iku gurih ono asin-asine. Iki aku tak bumboni uyah terusan penyedap rasa sama ketumbar bubuk bes, tak kasih air buat cemplungane. Nek kalian dibumboni apa ya bes nek gawe. Lanjut proses penggorengan iki aku nganggo wajan cilik tak kei lenga sing wagu. Tak kirain iki gorengi kan gampang gak kantil-kantil ngono bes, dadi iki aku nganggo wajan cilik. Ternyata pas dicemplungno iki ceritane kantil-kantil bes. Nah aku nganggo wajan cilik iki ra barbar soalnya iki gedeng mbok sithik. Iki wae nak pas goreng kudu harus dijembrengi, dipisah-pisahno ngono bes. Nek ora dipisah-pisahno ujung-ujunge ngetemel kantil kabeh. Nek menurutku lho bes yo. Dikarenakan nek nganggo wajan cilik iki sedenge mbok sithik ra barbar iki terus aku ganti wajan sik luwih gede meneh. Iki gorengnya ya termasuk harus penuh dengan kesabaran bes. Soalnya iki dicemplungno sitok-sitok terus kok dijembreng-jembreng. Nah iki nek ora ngono mestine kandel kabeh. Iki pokokane lanjut iki proses penggorengan iki ya tak goreng sampai bar. Pokokane ya nek dikira wis ora memes ya wis dientas ngono bes. Nah ternyata iki mau aku nggawe tempe 5.000 karo tepung kanjine setengah kilo termasuk ya dapat waki bes. Tapi yo nek aku yo tak enakno tumbas bes. Soale nek kabeh nggawe terus bakul sapa sing nukoni.